Oke. Yo. Aja lali. Aku gampang lali lungguh dhuwur ora lungguh ngisor. Wah, kedhuwuren. Pakde Baladewa rada mundur. Semantel. Jenananggan. Loh, warku dorong apa? Ngidak sikilku. Iki iso badar iki ora. Wis ya. Ngono wae aku tak ambles bumi engko nek Kakang Garukaca Kakang Antarjodo tekan kene kandhanono utawa kowe ngaku Baladewa tenan. Ngono do bingung senenono. Nek do muni arep nyekel Petruk karo Bagong terus kowe muni, "Kowe ki edan kowe." Petruk Bagong kuwi abdimu. Lah kok arep cekel ki sing ngakon sapa? Ngono nek kono muni, "Kowe ora ngawuh iki wakmu." Wis pokoke kowe ngerti dhewe sutradarane. Yo, anu nggih, heeh. Siap. Siap lho, Gong. Oke. Suarane, Gong. Oke. Wah, aku ya arep ndelok kita kok kaya gayeng iki. Aku tak sok kadohan tak nonton. Yo, Antasena sing ati-ati. Oh. Kondur jangkar ora. Nggih, pun den ngoten mawon. Jagat Dewa Bathara jagat pangestu karo. Werkudara. Werkudara. Apa? Werkudara. Apa? Iki kok kaya ora pangling. Iki anakmu Pringgondani. Dasar. Dasar apa? Dasar Baranyata. Berdarane mumet. Gatot. Piye? Gatot. Iya, anakmu Gatotkaca. Tutupono. Tutuka kok Tutupono. Tutupo. Dong aturaken bekti kula Kunjawa, Gatotkaca tak tampa. Pengestune wakmu Mandura tampanono. Kula pendhingga jimat Rama Kyai. Kula aturaken bekti kula Kunjuk. Cah bagus. Ya Dulaja. Tak tampa. Pengestune bapak tampanono. Sing ajeg. Iya. Garane gagal. Kene menapa paduka Kanjeng Prabu mapan wonten ing mriki. Lho, lah kok malah kowe takon karo wamu Mandura iki piye? Kula wau paring dawuh kula supados nyandet lampahipun Petruk kalian Bagong. Kosek, kowe aja ngawur gawar ngawur. Sing ngakon kowe nyandet ponokan Petruk Bagong iki sapa? Kanjeng Prabu Mandura. Lho, kowe iki edan piye? Kowe iki lagi ketemu karo aku pisan iki kok ketemu. Lha kok dadi kowe apa jeneng kowe? Lah kok dadi aku akon karo kowe kok nyandet Petruk karo Bagong iki nalare ya coba to. Kula wau paring dawuh pilih Petruk kalian Bagong badhe mboyong Pandhawa. Nanging Pandhawa kantun papat. Lho, edan, mengkari papat. Inggih, monggo wonge 5. Inggih. Lah kok menjadi papat? Ing paman Dewa Kesah Adri menawi Kanjeng Rama mangke Petruk Bagong wadul kalian Kyai Semar tumunten kula dipun dawuh supados ngoyak Petruk kalian Bagong supados sak mangke kula nyandet lampahipun Petruk karo kalian Bagong. Edian iki mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Mesti ana wong madha rupa karo Baladewa. Aku ora nrimakne lakon iki. Aku ora rumangsa dawuh karo kowe. Gatot. Wonten dawuh Rama Kyai, kowe aja ngawur. Aku ora dawuh apa-apa karo kowe. Yen kowe ngarani wong tuwa dawuh sing ora-ora. Kowe ngerti dhewe yen to Petruk karo Bagong kuwi. Kuwi abdiku. Kuwi ponokawanku. Kuwi katresnanku. Werkudara iso kaya ngene iki merga pamudange Petruk karo Bagong. Aku kongkonan karo Petruk karo Bagong.
supaya nyekel ora ketemu nalar, ora ketemu ngakal. Wah, ora minggat aida kowe. Sing ngajek suarane. Angel. Mbok kowe dadi Werkudara. Suaraku ini udah terlalu rendah. Aku nek nyuara gedhe iki ora mampu karo kentut-kentut lha aku. Aku wah ngono dus. Mulane kok aku kok iku mambu apa to kok muleng wae. Aja gedhe cilik, hah? Aja gedhe cilik. Lah kuwi alami ya. Gedhe cilik iki wis alami. Aku nek nyuara ya sok gedhe sok cilik. Padha karo ngono gedhe sok cilik. Ora edan, niku Ndara Antarja tekan kene meneh. Kowe apik to dadi Baladewa? Ah iya nak aku wangun. Dikandani ora kan kene lho. Wah aku wangun, kowe iki dadi apa-apa ora wangun. Semendra. Aku dadi Bagong tok wangune ya wis ben ora. Wis ngati-ati suarane sing ajeg. Iya. Gedhe lho. Oh, Truk. Gropyo andrep. Saiki nandani nek ana patroli ngono lho. Dadi ngono ae. Saiki tes larang-larang bayar larang-larang pendolanan. Heeh ya ayo. Nek Ndara Antarja tekan kene ngati-ati lho, Gong. Sembah pabekti wa Mandura ya Antarja Tatombo pangestuku tampanono lho punika jimat maripin daerah ing kasantosan Rama Kyai kula ngaturaken bekti Rama Kyai Yo Antarja Tatombo pangestune bapakmu tampanono lho punika jimat maripin daerah ing kasantosan Ki menapa paduka lenggah wonten mriki kosek warna ndi madosi Petruk kalian Bagong. Lho kok padha karo karepe Gatotkaca? Menapa kadang kula Yai Pringgotani sampun dumugi mriki. Wis. Lan wis matur karo awakmu Mandura. Yen to bakal nyekel karo Petruk karo Bagong. Monggo aku ket mau nang kene ora weruh gribete Petruk karo Bagong. Turta jarene sing kongkonan Baladewa. Monggo Baladewa ora rumangsa kongkonan. Bapakmu ya ora kongkonan. Ya to? Ngono to? Iya. Aduh. Iya, aku ora kongkonan, wis kapok kongkonan Gatotkaca. Kongkonan kon tuku kerokan jenggot. Ditukoke garu. Gundule atos. Iya, sadar aku. Ora sembrono. Iya yo. Apa kowe ya padha karo karepe Gatotkaca? Mengkaten. Dian. Iki mesti ana wong sing padha rupa karo awakmu Mandura karo bapakmu Yadipati. Nyatane ora dawuh apa-apa Antarja. Weh, lah dalah kok kaya ngene lakon. Wis lunga? Wis. Wis lunga wis wah. Aku iki ngomong karo merem. Oh. Nek mataku melek suaraku cilik. Oh. Nek mataku merem suaraku gedhe. Mau gede kedep ya iso. Wah. Asane kok wis dinteni kene iki awak dhewe li arep badar Sukapan. Wis ora apa-apa ora ngerti. Gus, Ndara Antasena. Piye apik saka njero bumi aku ndelokke liwat leng jangkrik. Saweruh aku senenge. Mboten iki lajeng badar Sukapan. Dinteni sik. Engko nek wong loro kae Baladewa sing tenan karo Werkudara sing tenan
tekan kene, kowe lagi badar. Wogah, moh. Wah, iki ngrekoso iki. Lho ngrekoso piye? Engko nek Baladewa tekan kene tenan. Lah iki menungsane sing padha rupa karo Baladewa. Gretel Nenggala. Piye? Kok nganti tekan kene, Werkudara. Wah, iki menungsane sing padha rupa Werkudara. Suduk kuku sapa nyono? Pancanaka. Pancanaka. Piye, ora cilaka? Wong biasane dagelane pun kacamata kok sampa nyono. Ya ganti ra kena. Ming sak katane dienggo kembang-kembang. Dadi ora usah wedi, saiki semingkir sik. Nek kira-kira kono do nesu goleki pethuke. Nek aku diajar, kowe iki ra krasa lara mergo saka daya kekuatanku. Pondorino. Piye? Aku ra ndek kuku. Tak goleki gedang. Ya. Engko diagem. Iya. Nek nggo nyuduk ora apa-apa mlenyek malah gayeng. Sing disutuk pas nggon dodone bapak penyuk terus diratake. Wah. Membahagiakan. Dorene sik. Ayo, Gong. Wah, sandwich. Kae piye Werkudara kok le mlaku itak-itik kaya Bagong ora. Pokoke do dinteni kene sik. Yo, nggih. Mundur kok. Kula menika malah bingung kok. Bingung piye? Menapa Kanjeng Prabu kula wau pinanggih kalian kula? Ketemu piye? Kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Ketemu karo aku piye? Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Prabu Mandura. Prabu paring dawuh mboten dawuh supados kula nyepeng Petruk kalian Bagong. Kose. Iki aku kait mau ki nang kene. Aku men pengen weruh yen to kowe iso mripek karo Petruk karo Bagong. Lah kok malah kowe bali-bali ndakwa karo awakmu Mandura sing ora-ora. Malah mboten paduka piyambak. Rama Kyai ugi mekaten lenggah wonten ing mriku. Kosek Werkudara iki piye to iki? Wah, Gatot omong sing cetha. Inggih. Ngatur kemawon. Bloko Suta kemawon. Wonten ing mriku kula pinanggih kalian Siwa Mandura kalian Rama Kyai lenggah wonten ing mriku maring dawuh mboten dawuh menapa-napa kalian kula. Langkung-langkung mboten dawuh nyepeng kalian Petruk kalian Bagong. Pit. Lho. Lah apa ana manungsa sing padha rupa karo Baladewa? Sanjae kula blek lanat kuku karepe kowe. Werkudara, aja meneng wae. Jane wong daplok menungsa ora tatanan wani madha rupa karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Wah, ayo kowe aja mati tanpa aran. Iya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestu Nggara, kadangipun Kakang Werkudara. Jlamprong kakangku apa? Lho kok jlamprong? Aduh. Baladewa. Kakangku apa? Iki kono. Iki kono Baladewa karo Werkudara. Wah, setan. Idak ndasmu. Baladewa, kakangku. Piye? Aku tak golek rokok sik. Wis ora, ning kene wae, ning kene wae. Kecut cangkemku.
Setan ku arepe dhewe Werkudara. Opo? Lagi kon menungso, nggo arepe dhewe. Aja ngawur gawar-ngawur. Iki to Mandura Prabu Baladewa. Wah, kowe sing memba rupa. Kowe sing memba rupa. Wah, ngaku wis apa? Aku Bagong anu ngomong. Wah. Aku Werkudara. Wah, setan. Banjal maning. Batur-batur suarane ora pangling. Wah, kuku karepe greten karo modal tenan aku, Pak. Wah! Wah, ngandel ora. Waduh apure kaya ngene.